Iya. Aku ndenge kaya nangis-nangis lho, Kak. Ngerti kowe nyabetne wayang iki aku kaya nangis, bocah iki nek iso-iso rumah. Lekmu belajar dalang iki kapan? Aku iki gak tahu belajar, aku tanggapan terus padahal. Lah iya. Wektemu kowe. Wong aku ajar karo guruku sampe muring kok. Gurumu kan muring? Muring. Perkarane? Gak tahu mangkat. Oh. Rekku nek suwek piye kok? Ora, sing suwek liyane. Mudhun ngendi? Hah? Mudhun ngendi? Padahal numpak bis. Ngawur ora. Oh, ngene ya, Nduk. Suluk sik. Suluk sik Oh, ora suluk ngene. sik. Heeh, ya. Sikrapala kang tuwingal perang campo samya medali. Luar biasa. Lir kathit wileting kanta. Dayanggung manguncang niti. Tes. Ya. Luwe becik paten nono timbang Iso iki. Yawanda Sulestya tak remang isamudono marang kula wareng garwangan putra liwat kincang alisku wasu panjang rasane ngatiku Wendek iki piye ngrasakne dadi dalang? Pripun dadi dalang to? Heeh, wendek dalang raketang setengah jam to Ndek iki? Nggih. Apa kesulitan yang kamu hadapi? Pedalangan niku kompleks, dadi pikirane yo main, tenagane main, dadi semua anggota tubuh, tangan, pikiran, kaki, Heeh. semuanya main. Heeh. Dadi kesulitannya di situ. Otak mikir ki engko Otak sing juga. diomongke apa? Iya. Banyolane piye otak mikir? Iya. Tangan nggih nyabetke wayang nggih dodok kotak. Nggih. Sikil mancal keprak. Nggon Nggih. kene iki ngempet nguyuh ya ta? Nggih pundi? Nang kene iki lho. Ya rekoso to tadi dalang? Nggih rekoso. Heeh. Mulane teng pedalangan kok arep wayangke terus dimusnahke aku melu rodok ra lila. Lah iya. Nglakoni angel kaya ngono kok terus sak gempange dhewe. Tur ora sedengah wong iso dalang ya ta? Nggih, tur ning nggih dadi pemecut kalih pelaku seni kok, Biyung. Dadi nek nglakoni aja setengah-setengah. Dadi sing apa ayo nang di apa lakoni anggone Ditekuni. tresno nyang Nggih. wayang kuwi tenanan. Dadi aja mung setengah-setengah. Ning aku percaya, pokoke selagine masih ada orang Jawa, wayang tidak akan musnah sampai kapanpun juga. Lho Nggih. niku. Wong tepuk tangan. Nggih. Ang percaya kalih kula pun to. Pertunjukan menika mboten kok wayange tok. Ning nggih sing nonton sing nanggap juga mboten kalah penting belakang panggung. Betul. Nah, ngoten to Biyung Nggih. dadi jadi satu kesatuan. Satu kesatuan. Nggih ngaten niku. Peniti gamelan ku yo paling anu yo, paling penting banget yo an. Paling penting lah Tekone sik dhewe. sik dhewe Muli kari dhewe. kari dhewe. Bayarane sithik dhewe Lah, lho, mulane. piye? Iya. sithik dhewe. Heeh. Mulane mang tambahi to. Yo, tak tambahi gawean kok. Tambahi gawean. Heeh, lah ya. Nggih. Wonten dawuh melih Biyung. Suluk sik. Suluk napa? Kaya mambengi iki lho, suluk ben piyai kene ngerti nek kowe iki iso dalang, ngono lho. Sapa ngerti sok ben kene iki sedekah bumi rasulan sing ditanggap kowe dagelane aku. Lho piye? Ngono kuwi. Heeh. Berarti aku suluk piye? Piye lah suluk? Teng mriki mawon. Oh, ning kene wae. Heeh. Ya ning kene ora apa-apa karo ndodok kotak kene. Ning pundi? Kene lho. Heeh, yo sempolone. Kowe milih sing gedhe apa sing cilik? Sing Sempolone, iki nek loro. sing gedhe. Oh, ya iki, ya. Kok milih sing gedhe ngopo? Wonge cilik, wonge gedhe lak yo apik. Oh iya. Masa ngambil cempolone cilik. Iya iya, biasanya nek wong cilik cempolone gede ya. Nek wong gede berarti cempolone Ora ngerti. Aku ora dalang kok. iya. Aku ndenge kaya nangis-nangis lho, Kak. Ngerti kowe nyabetne wayang iki aku kaya nangis, bocah iki nek iso-iso rumah. Lekmu belajar dalang iki kapan? Aku iki gak tahu belajar, aku tanggapan terus padahal. Lah iya. Wektemu kowe Wong aku ajar karo guruku sampe muring kok. gurumu kan muring. Muring. Perkarane? Gak tahu mangkat. Oh. Lah terus modalmu mayang kuwi saka sapa?
Yo ora ketang sithik aku sok ndemek. Oh, demek. Demek apa? Ndemek dalang. Dadi Demek wayang. Oh, dalang. wayang. Wayang Oh, dalang. kaget aku yo lali. Ndemek wayang ora ketang sithik. Iya, Oh, ora antep belas ya cekelanku. ora antep. Urung antep. Pancen yo bedane wong dalang lanang karo wedok ki ngono kuwi. Pancen Tetep sak trampil-trampile dalang dalang wedok. Nggih. Ki sik kalah trampil karo lanang. Lah mungkin enek rahasia dan teknike. Ya ono. Sak trampil-trampile sabetane dalang wedok isih trampil dalang lanang. Lho kok saged? Lah ya arep balewan ki enek sing ibu-ibuwi nggon kene iki lho. Ki lho enek sing ibu-ibuwi to. Apa panjenengan ya enek stand mic padha le stand mic lho. Ora, mosok ya tak duding kuwi ngono ya ora Ora penak. masalah nek pancen nek diduding. Aduh. Iya, wis ngono. Niki napa kula anu. Nek nggon ngeprak, Nggih. banter wong wedok. Lho kok saged? Lah iya no. Kok saged wonten pundi niku? Lho, nek ngeplak ngene lak wong wedok lek ora enek awer-awere to. Nggih. Duer-duer. Ora enek awer-awere. Nek wong lanang iki lek nganti posisi lungguh ki kleru. Nggih. Duer iso mak perpet-perpet semaput. Sebabe Enek sing kecepit. oh prengki. Oh, prengki. Prengki. Prengki apa? Mbok. Heeh. Terus kok dikai ucapan apa janturan sithik? Apa kowe kene, Ndang? Ngene. Wah, aku kene. Oh, Ndang, ngono, Ndang. Masa aku kene? Heeh. Aku iso linggo iki. Iso. Ndang. Gerekku nek suwek piye iku? Ora, sing suwek liyane. Mudhun ngendi? Heh? Mudhun ngendi? Padake numpak bis. Ngawur ya ora. Oh, ngene ya, Nduk. Suluk sik. Suluk sik Oh, ora suluk ngene. sik. Heeh, ya. Sigra bala kang tuwingal. Bang campo samya medali. Luar biasa. Lirik atit wileting kanta. Dayanggung mangoncang niti. Menjang sangat jimicil. Dagelane aku iki saiki. Kadinya ngedali wuwus. Sagebyar kataliko durung purna anggenya imbal wacana keca durung garing dupi mulat Raden Kangka nganti mek kadya sinden ingkang badhe nyekar sesideman monggo Malah perintah. Gajikur malah perintah. apa Ya, sing apik ya, apik. Lek dalang Heeh. lah nggih wis mawes njantur Heeh. nembang sesideman Oh iya. Lindro. Nggih. Nggih. Napa Pak Dalang? Anu Bu Dalang? oh iya Lagunipun napa Bu Dalang? sesideman Oh, sesi depan ngangge bawa napa mboten? nganggo to. Oh iya. Wong tipe larang-larang karo Pak Slamet kok ora bawa. Oh nggih, ngesaken dawuh. Menawi wonten klentak-klentiripun nyuwun pangapunten nggih Bu Dalang. Mboten napa-napa, pancen nek sinden lagi ajar ki ngono kuwi Nggih. biasa. Ngono ya, Nduk, wong ya iki daleme Bapak Slamet awake dhewe ado-ado saka ngomah, saka Surakarta, saka Karangasem. Ah, ning kene aku bejo kemayangan lho, Nduk, tanggapan pisan ya sambatan. Nggih. Sesi deman. Oh. Iya ta. Sakniki. Sah, engko subuh. Nggih. Wiwitane apa? Lho yo kon bawa karo budalang kok ya. Budalang. Anderek sang pekek. Hebat ya, Nduk, suarane. Hebat ndasmu kuwi. Dalang kok aku ora rejine dalang lho. Kula ngendas-ngendasi wayang niku Bu Dalang. Nggih, mboten iya. jenengan. Ya ya pancen pinter kowe lah nggih. Priya bagus kang ulah budaya. Dasare ya putra Bapak Haji Sukron sing ngripta lagu kok nok. Nek ora hebat ora ya. Ayo teruske nok. Anu Pak Dalang. Sowan menyang kutha gedhe. Alah coba to kaya ngopo. Alah ya tra yo.
Bagus tenan kok ya, nak yakno kok ya nakal. Nakal anggone seneng marang wayang kreativitas. Ora kok mung ning nggon tradisi. Nggih, Budalang nggih. Nyuwun pangapunten menawi kelentak-kelentuk nggih. Ora apa-apa, bola-bali aku wis ngomong latihan ki biasa wae. Oh nggih. Ning karo senior tetep ngajeni. Karo Burini kuwi mbiyen ya ngono. Nggih. Jek cilik sing ngomong aku. Mboten Burini. Nggih. Aku iso dicoret. Nggih. Saka ana ing kakak murid malah. Yo. Bendera terus kayungyon selendang kuning kang saking ukir swara kurang premono ning wasis Ha iki terus boterokke jengkokku sing iki ya, Nak. Nggih. Ngunggrum. Nek kuwi wis biasa. Cengkoke jenengan pripun Bu Dalang? Nggih. Cengkoke pripun jenengan? Asu. Rupamu iki marang guyu. Sing ngenteni kole. Ngungrum. Oh iya. Pripun? Oh, Bu Dalang nggih. Niki mboten kaki bintang tamune. Bintang tamune kula lho, Pak. Wah, malah sing entuk dalange. Wong yo ngerti kok yo. Mbok manggon ning kono ning kene panggah upahe mencari cintanya. Oh iya. Anggung marang Bendara. Jan. Ya Sulistyo pijer ngincangake alis Budalang. Nggih. Ini kerawuan Mas Lopez. Oh, enten Mas Lopez ugi rawuh. Nggih, pengembulipun warga Laras. Warga Laras, Nggih, luar Sawarga biasa. Kiseno Nugroho. Niki nggih penggemar warga Laras nggih ta? Nggih ta? Nggih. Asmane sinten jenengan? Waduh, Oh, angel gelas. Apa? Eh? Gelas. Abdillah. Abdira Club member. Oh. Adira. Abdira. Abdillah. Abdillah. Penggemar Suwargi Pak Seno Nugroho nggih. Oh, nggih. Ning tetep seneng karo dalang liyane nggih. Nggih. Seneng kalih Budalang Eka nggih. Oh, kudu seneng. Nggih. Ora seneng lho. Macem-macem. Sebondo, tutuk nek le nembang aku tak ngombe dhisik. Oh ja, ejiku. Ajur aku lagi bengi iki lho ngene iki aku. Yakin wis. Jalan. Mengke tembak Iki ngombene panjenengan to, Wau? Ngombe panjenengan. Ombenku kuwi. Ngopo? Aku mbok potong apa ora sesuk? Ora. Tak joli jek utuh Iya. aku. Ora apa jek akeh lho sik dobel kuwi lho, jek dobel. Tenang wae. Apa tak tok kene? Aja. Motokne metu ngisor kok wah wis. Aduh. Wis nok engko sing bawa bobot Wijokangko sing kepareng nembang kowe dhewe wae ya nok ndak kowe engko terus dicabut karo Pak Kangko diketek ndasmu ajur kowe nok. Ayo. Yo, terus tresno sasideman. Ayo nembang gede. Iki mau duit 100 sak nggo dalange to? Nggih. Yo. Mau dalange kowe kok. Dalange kula. Heeh. Kok ngono ya kudune dhek ngomong ngene. Iki mah nggo dalange ya bareng aku wis nggo dhekne berarti nggo aku. Ngono kudune. Gak penak aku. Gak penak. Gak penak. Ya ditandakne. Atur nuwun lho Biyung. Heeh, ya. Iki napa siji man? Oh iya no, bacot muni kuwi e. Nah, iki. Oh, iki saka Pak Slamet Tembalang, Pak Triyono nangge panggung guyon bareng nggih, bibar niki. Nah, bibar niki Pak Triyono nggih. Luweh yo. Sing endi nok? Ya kuwi. Kok isih nok terus? Dalange genti aku kok ya. Nggih, nggih, nggih. Ra penak dadi bintang tamu iki. Ya.
Iki arep siji dhewe barang rene. Udu ngawur Pak Arep. Arif. Pak Arif sing Mas. Napa? Apa? Salaman. Alah, marek salaman nganti mbiyaki wong-wong. Ambek teraki kabeh. Bapak sapa? Bapak Pocong. Endi? Oh, Pakku ning omah kok. Sing ndi ning mburi kae? Ya wis, gekno wedang. Aku rene pisan kok kabeh tak sentaki aku dadi apa? Lah iya, ora apa-apa. Ya. Luwe becik patenono yang bisa lawan yang susu tak rewangi samdono marang kula warga dedet tumblak tangtung pret. Lah wong kendange romok balekke kok. Wes saiki nembang karo ngendang dhewe kok. Salahe romok balekne. Alah. Wes. Ya. Luwe becik patenono timbang Iso iki. Bisa tampil tanpa beban ngene ya, Kak? Ngono, Pak Do. Ngomong bareke. Tambahi 50-nya. Bareke. Reka sapa, Kak? Ngendang karo nyami? Enggak. Ora, ya syukur nek ora. Ora dientekne sisan mau. Nontekke sisan. Heeh. Boleh. Baca tekan kono iki gendange. Ya aku mrono ora apa-apa to. Wah, bocah iki nek sregep men. Ya. Arep ndi kowe? Renggen kendang. Oh ya. Kok njaipong? Ya suwek. Oh suwek. Ya. Liwat kincang ing alismu. Kuwasa anggandang rasan atiku. Yen wis lingsir Yosua aku sing mampu ngateni solamu. Jahitan. Memang kudu dipadake pembukaan mau kendang beduk. Oh iya. Penutupane Iya. kendang beduk. Heeh, dadi iso buka ya iso nutup. Mbukake karo nutupe padha karo kendang gedhe. Iya, rada piye masane Pak Do iki rada piye karo aku ya. Wong sinden kok dikendang nggo kendang gedhe lho apa buta aku iki. Pak Do. Lah situasi darurat kok. Darurat situasine iki.